Ini gepet paling barbar ya iki, Mas. Mas. Iki tenang lah Mas, gepet iki, Mas. Kayak gepet cah cilik-cilik. Lek ya kelmet dikepuki. Gepite sakmene iki, Mas. Mas ya. Kamu iso salat. Oke. Mantap iki, gepite tok sakmene iki. Pentung maling lah ini masa kepet. Gayane iki, ngelapa ngelangi ngedol e sabet iki. Iki, ge geblek iki cu. Pas kan kopdar-kopdar wis modal mulai teko iki. Peyok. Ki sik gong tumbule wis peyok. Ki layangane tumpuk loro ditimbule langsung iki, Go. Layangan tumpuk. Ki siji loro telu, papat cilik ya, sik tak dite layangane. Ki pendangane wis disiapne kabeh. Oke. Layangan. Wah. Layangan tok ngene-ngene iki wis iki. Wes ki digas wes. Oke. Mas Teguh ki sik ngirati cilik-cilik sing pesen-pesen langsung kol ning Facebook-e Teguh PC. Ki sampe Surasanaka. Ki proses terus ki. Kirim ning dia iki Bali. Ning di Bali Jember dineh ki. Tumpukan wes pokoke jos ki. Kon dindi ki nganune. Layangan PTA-an, layangan apa? Pak Iwaan oh. Iwaan oke, gapangan lah, gapangan enteng malan. Iki. Pesenan pisan iki Gong Dadi iki. Keh iki. Selesai iki wis iki. Sing paling gede dhewe. Iki wis sebenarnya dipasangi kabeh uji coba. Iki sampai keturun-turun iki. Iki link bagi link. Bagi link. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Minggu, weekday, bersama Mas Noko dan teman-temannya. Ki jajal tes layangan Mas yo. Ya, tes. Tes layangan baru senari 5000. Uji coba perdana setelah ganti baju. Layangan nih, geng. Cek aku api kecamatan. Cek. Datang toh. Oke, sip. Oke. Saiki dites di sawah Mas Noko. Jokine master Mas Noko. Oke, jokine Mas Noko. Oke. Layangan 3 meter. Oh. Ya, layangan 3 meter. Sendaran 3 meter setengah lur. Motifnya barong bersayap menggunakan cat. Perdana, tes perdana. Yo ngidul sik. Oke. Panas-panasan. Kok yo panas men yan. Hey. Yang atas belum bermotif, yang bawah adalah motif baru, nanti tak kasih lihat. Dicoba perdana. Alah, gak oleh angin nih, lur.
gak dapat angin, uji coba perdana penak tapi gak dapat angin.